Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk, wis lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Iya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Kaya sekali iki rasane njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to. Oh, wis entek abe yo. Ayo, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah. Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi mbiyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Kok mendonong matane wis urung.